Ansor kalian Muhajirin dipersatukan. Maka kita aktualisasikan dalam keadaan dinjetis ini di Ponorogo, mempersatukan Muhajirin dan Ansor. Yang Muhajirin ku sinten, Ansor sinten. Paling boten pomo Muhajirin Ansor sakniki pun boten enten, mempersatukan kaum warga Muhammadiyah dan Nahdlatul Ulama. Pak, NU kalian Muhammadiyah aja geger-geger mung goro-goro masalah benten caranipun ibadah. Pun monggo mengke dipun pirsani malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi ahli tuqa wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun, amma ba'd. Matur nuwun Kadang Pranata Cara nggih. I say you thank you for your attention and allow me to say to this Jamaah with Japanese language. Do you understand? Hello, do you understand? Oke, kelingan zaman semono cara basa Inggris ngoten iki. Kok pun dangu mboten cara basa Inggris ngoten iki. Alhamdulillahirabbil alamin, para Bapak Ibu, enjang menika kita pinaringan sehat walafiat. Sehat nggih Ibu nggih? Alhamdulillah. Panjenengan saged lenggah teplek. Nggih. Senajan kula wonten mriki sedaya kok sing glondang Bu nggih. Saking pagotan kula niku jam 6:15, jam gangsal 1/4, dugi mriki kok cepet nggih. Jam 6 kirang 1/4. Berarti namung 3 menit kalau. Nggih, kula wonten sesepen Pak Guru. Atas nggih kados jalan tol dereng wonten kendaraan. Pomal niku kendaraanipun plat merah, kendaraane Pak Prabowo do wedi kabeh ngono do minggir, mbok pilih ngaten. Pangapunten biasane kula nek pangosan mesti ngagem sande sarungan ngoten ning niki wau celana sebab mengki badhe wonten Pak Menteri, wonten IAIN, wonten UIN, jumbuh kalian para santri nggih bersepatu nggih. Kula nggih nembe niki mawasan akad pagi sepatan nggih nembe niki. Nggih mboten napa-napa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, mugi-mugi sowan kula lan rawuh panjenengan tansah pinandengan rahmat barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawatullah wassalamuhu mugi tansah kunjuk ngarsa dalam pepunden kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lumeber sumateng sedaya sanak keluarganipun, para sahabat, sahabiah, para tabi'in, tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Para Bapak Ibu, menika taksih wonten rantamanipun wulan Rabiul Awal, ngoten nggih. Tiyang Jawi mastani wulan Maulud. Mungkin sasampunipun Maulud, Rabiul Awal, Rabiul Tsani disebut sebat Ba'da Mulud. Ba'da Mulud Jumadil Awal, Jumadil Akhir, lajeng mangke Rejab, Ruwah, Poso, Bodho. Bodho terus Sela, lajeng Besar. Niki ngaten niki lari mboten ndang lho Bu. Ngoten. Nah, pramila mbok boleh mboten kadaluwarsa saumami kula matur babakan sirah nabawiyah, babakan perjuanganipun Kanjeng Nabi Muhammad ngiras-ngiris menika Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, awit tentang mriki wonten para santri
pramila kita kedah mangertos lan kedah nyumerapi mangkepon kalian malut Nabi menika sinten Kanjeng Nabi menika. Lan trah utawi nasabipun Kanjeng Nabi ingkang sakbakdanipun supados kita ugi saged memahami bilih Kanjeng Nabi menika trahipun kados pundi lan menawi wonten tiyang utawi kelompok ingkang ngaku-ngaku bilih piyambakipun menika trahipun Kanjeng Nabi, kita ugi saged mangertosi. Wis pisan, iki para santri dirungokne tenan ya, kok awakmu nggo catetan nek perlu dicatet. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu putra Abdullah, ditulis bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Murrah bin Kilab. Nah, mungkin dugi Kilab, Mbah Kilab itu akan bersambunglah nasab bapaknya Nabi, nasabnya Abdullah kalian nasab ibunipun Kanjeng Nabi nggih punika Bunda Aminah. Nek tiyang Jawi mesti ditambahi Siti Aminah. Sedaya tiyang estri Arab itu ditambahi Siti mengke. Ya, kalau maksud itu terus Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Murrah bin Kilab. Dados saumpami niku anak bapak mbah Yud canggah wareng udeg-udeg gantung siwur. Hak ndure malih mengke tebak basa. Niku nggih saniki mboten apal Bu niku. Bapak Mbah iki jenenge sapa le? Mbah Yud. Bapak Mbah Yud jenenge Mbah Canggah. Bapak Mbah Canggah Mbah Wareng udeg-udeg gantung siwur tebok basa. Terang nggih jenenge nggih ngoten niku. Wonten saderengipun gobak senter niku saderengipun tebok basa. Nah, itu sampai Mbah Kilab. Naik lagi ke atas nanti ada Mbah Ka'ab Kilab niku bin Ka'ab bin Ghalib bin Fikhr. Fikhr niku nami sanesipun Quraisy. Jadi Quraisy menika Mbah Yutipun Mbah Kilab. Quraisy menika asmanipun piyantun. Dadi menawi wonten suku Quraisy niku naminipun sukunipun Mbah Quraisy. Kados kula dalah panjenengan sami mbok bilih wonten biasanipun menawi riyatin perkumpulan Bani Purnomo ngoten ngapunten mawon nggih. Artinya bahwa trah panjenengan sak putra sak wayahipun. Niku biasane betul sempat Bani Purnomo ngoten niku. Nah, termasuk Quraisy menika nggih asmanipun mbahipun Kanjeng Mbah buyutipun Kanjeng Nabi. Quraisy bin Malik bin Nadir bin Kinanah bin Mudrikah bin Ilyas terus mengke ngantos jedokipun mengke ngantos bin Ismail alaihissalam, Ismail bin Ibrahim alaihissalam. Itu yang paling penting untuk para santri harus difahami. Jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu putra Abdullah yang merupakan trah nasab keturunan Nabi Ismail bin Ibrahim alaihissalam. Awakmu kon balene lak judeg niku. Bingung mestinya. Biasakan berpikir dengan peta konsep. Peta konsep itu kaya yang tulisannya, yang utekmu kaya yang tulisannya, kaya yang panah-panah ngoten mengke lak anu. Niku persis kados dengan posisi teng mriki. Posisi IAIN sebelah pundi? Sebelah kono. Posisi posisine alon-alon Ponorogo teng pundi? Posisi kono. Posisi Gontor pundi? Itu peta konsep harus ada. Nek sopir mboten saged ngeten, keblasuk terus mangke. Nabi Ibrahim menika ingkang masyhur kacatet kagungan putra kalih nggih. Saking garwa sepisan. Garwa sepisan saking Nabi Ibrahim nggih menika Bunda Syarah. Nggih, tiyang Jawi mastani Siti Syarah, mesti duwe Siti. Siti Syarah kagungan dereng-dereng kagungan putra. Mbah Pur. Rikala Kanjeng Nabi Ibrahim krama kalian Bunda Syarah dereng kagungan putra.
Terus Bunda Sarah menika usul, "Kang Mas, wong aku ki najan ayu aku ra duwe anak lho Mas. Tak golekne bojone ya Mas ya." Niku kinten-kinten nang Ponorogo enten mboten kok wong wedok kok salehah kaya ngono kuwi. Datang beriki pokoknya sarannya harus lebih cantik daripada aku, harus lebih kaya daripada aku, harus pintar daripada aku. Yang ketiga, langkai dulu mayatku. Ngoten. Jenengan mesti ngoten ta. Awit boten kagungan putra sehingga madosaken garwa malih. Nggih menika Bunda Hajar. Bunda Hajar. Sak sampun Siti Hajar. Lah jenengan masani Siti Hajar. Saking Siti Hajar lahir Nabi Ismail. Ini kalau nalemon niki bahasan nasab. Niki kan menapa menika Maulid Nabi sehingga kan bahasan kados jagong bayi niku kita ngertos nggih. Niki putrane sinten, bayi sinten ngoten ngoten. Dados saking garwa ingkang kaping kalih dari istri kedua Bunda Hajar melahirkan Ismail alaihissalam, mengke trah nasabipun ngantos Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun saniki kula wangsul malih jalur ingkang sisih kiwa. Dilalah kersane Allah, dilallah kersane Allah. Sak sampunipun Bunda Hajar kagungan putra, lah kok Bunda Sarah kok yang ngandut kagungan putra. Nggih menika Nabi Ishak. Akhirnya pun tiang Jawi, nek randuwe anak ki berarti terus kudu mupu anak. Ngoten ta. Niku anunipun tiang Jawi lak ngoten niku. Jane mboten pas Mbah Pur nggih. Boten tegese kalian cerita niku kula mboten pas nek mendhet saking cerita niku nek urung duwe anak berarti golek bojo neh ngoten. Terus mengke saking istri pertama kagungan putra. Ngapunten lho Bu, kula critakan iki mesti ibu gak seneng, mesti gak seneng. Ning niki cerita sejarah lho Bu. Pripun-pripun ya, pripun-pripun Nabi Ibrahim garwanipun minimal kalih ngoten lho. Pun jenengan terima utawi mboten ki nyatane ngoten niku. Dari istri pertama akhirnya pun nglahiraken Nabi Ishak. Kon sakniki jalur Nabi Ishak. Ishak menika kagungan putra naminipun Nabi Yakub. Nabi Yakub niku kagungan nami sanes naminipun Israel. Israel sengko tembung Ibrani Israel. Ezra menika Abdun Eli Allah. Israel Abdullah. Nama Abdullah itu dinisbatan kepada Nabi Yakub. Sehingga Bani Israel itu Bani Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Oh, nalon-nalon mawon niki. Niki Yakub, Nabi Yakub kagungan putra Nabi Ayub. Tri santri, ya ngono ta aku iki. Nabi Yakub memiliki putra Nabi Ayub. Nabi Ayub memiliki putra 12, salah satunya adalah Nabi Yusuf. Yusuf, Su'aib, Musa, Harun, Dzulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa alaihissalam. Ngantos Nabi Isa alaihissalam menika jalur trah nasab putra saking Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Pramila jalur kang kula sepataken kula wau nggih kula wangsul malih, jalur milai saking Yakub, Ayub, Yusuf, Su'aib, Musa, Harun, Dzulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa alaihissalam menika dipun sebat Bani Israil. Kon niki bahasan sekolah riyen nggih niki nggih. Kesanipun kita paham. Sekarang pertanyaannya cah santri, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Bani Israel atau bukan? Sing banter, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Bani Israel atau bukan? Bukan, sebab Bani Israel menika Bani Yakub bin Ishak bin Ibrahim, Nabi Muhammad menika bin Abdullah bin Quraisy sampai bin Ismail bin Ibrahim. Pinanggihipun mengke dateng mbahipun Mbah Ibrahim. Oh, nalon-nalon mawon iki. Supaya kita bisa menyebutkan, oh kenapa Nabi kok tidak disebut Bani Israel, karena memang Bani Israel itu Bani Yakub bin Ishak
bin Ibrahim, sementara Nabi itu baninya mulai dari Bani Hashim, Bani Quraisy, Bani Adnan, Bani Ismail bin Ibrahim. Pun niki alon-alon kula lajengaken Pak Pur nggih. Mugi-mugi jenengan mboten bunek cerita nasab ngoten niki. Ning niki kedah sebab mungkin mbok boleh nek kula mboten matur, mbok boleh mboten wonten mubalik ingkang badhe ngaturaken babagan menika. Segera mawon. Pun Nabi Ibrahim pun niki rampung Ibrahim kagungan jalur trah kalih saking Ishak saking Nabi Ismail. Mbah Ibrahim, Nabi Allah Ibrahim alaihi salam menika mengke niku kan putranipun Azar nggih. Pun ringkes cerita jalur notok mbah buyutipun mengke kagungan mbah naminipun Mbah Falak utawi Mbah Pelek niku cara basa Ibranipun Pelek utawi Falak. Falak niku putranipun Mbah Abir. Abir tiyang Ibrani mastane Eber. Lah Mbah Abir menika kagungan putra kalih Falak utawi Pelek trah jalur nasab Ibrahim. Aduh. Nyenggol saiki ngono ya wis. Mbah Abir kagungan putra Pelek Falak, yang Falak itu jalur trah ke Ibrahim sebelah kanan. Ibrahim nanti ke Nabi Muhammad kalian sinten wau Bani Israel. Sekarang jalur ke kiri. Abir itu juga punya putra namanya Al-Modad. Al-Modad punya putra namanya Hazar Mawet. Hazar Mawet itu siapa? Itu nama orang. Hazar Mawet kita menyebutnya Hadramaut. Terus bilang nama ini Hadramaut memiliki putra namanya Al-Qahtan. Al-Qahtan menika Hadramaut Al-Qahtan menika melahirkan tiang-tiang Yaman. Dil Lo maksuli saking Mbah Abir kagungan putra kalih Pelek kalian Al-Modad. Pelek jalur ke Nabi Ibrahim sampai Nabi Muhammad. Al-Modad jalur ke Hazar Mawet. Hadramaut melahirkan keturunan orang-orang Yaman. Nah, pertanyaannya dari jalur trah nasab niku keluau Yaman, orang-orang Yaman itu sejalur kalian Nabi Ibrahim napa mboten? Iki lho, tiyang Yaman sejalur kalian jalur Nabi Ibrahim napa mboten? Mboten. Kalau jalur Nabi Ibrahim saja tidak, apalagi jalur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan kesimpulannya, orang Yaman memang dari segi trah nasab tidak ada sambungan nasab dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pramila mengke kok eneng tanggonipun Mbah Pur ngaku-ngaku saking Yaman, mengaku sebagai dzurriyyah Rasulullah, secara ilmu nasab berdusta. Kula mboten nyebat lho sapa ta Pak Gus sing sampean maksud iki jenenge sapa? Jeneng pun dong ya maksud kula nggih. Oh pun. Kok nek tak jelentreh ini yang dimaksud adalah para habaib mengke marayan sing tersinggung. Mboten pramila mboten kosebat niku. Nami niku mboten kosebat. Jadi bagaimanapun juga sejarah menyebutkan bahwa para habaib yang tidak perlu kita sebutkan namanya itu tidak ada trah jalur nasab dengan Ibrahim. Kalau dengan Nabi Ibrahim saja tidak ada, apalagi jalur nasab dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mohon, kata niku mohon, satu terusnya niku babakan nasab nggih mari dadi rame. Tapi bahwa ini adalah niki kan ngilmu. Ngilmu itu nggih. Nek tiyang Jawa angele wis tinemu. Ngilmu niku kalakone kanthi laku, lekasi lawan kas tegese kas nyantosan. Ibu-ibu biasa pun nembang kan biasa. Nah, inilah trah nasab dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, karena ini kaitannya dengan riwayat perjuangan dan sirah nabawiyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita juga harus tahu, santri-santri juga harus tahu. Nabi Muhammad itu dalam
sirah nabawiyah itu kan selalu disebutkan perjuangan beliau. Kalau betul niki kitab ini mbok ono nek ning pondokmu diajarne le. Ada kitab namanya Khulasah Nuril Yakin. Ini diulang ora awakmu. Ini biasanya kitab sirah nabawiyah yang diajarkan di seluruh pesantren. Pesantren salaf biasanya ya. Salaf betul kok salafi mboten. Pesantren tradisional. Ada jilid 1, jilid 2, jilid 3, jilid 4. Kitab Khulasah Nurul Yakin fi Sirati Sayyidil Mursalin. Ini kitab sejarah Nabi. Silakan nanti buka mulai dari buku 1, 2, 3, 4. Semua berisi perjuangan dakwah Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan termasuk ada kitab yang sangat masyhur namanya Ar-Rahiqul Makhtum karangan Syekh Mubarak Furi. Kitabnya sak kandele sak ngeten iki. Dikin nutuk bon-bonane dhewe sekelenger ngeten iki. Berisi tentang sejarah Nabi sejak beliau lahir sampai beliau selesai dakwah. Seluruh perjuangan hidup Nabi ada di dalam kitab ini. Saat ini yang menjadi pertanyaan, santri sekalian, Nabi ki janjane nyambut gawe apa ora janjane? Tapi Bu, Kanjeng Nabi niku nyambut damel mboten. Rumah samu Kanjeng Nabi itu sangon wedhus ngono le, ya. Nabi mengembala kambing. Wih zaman biyen le, zaman biyen. Ketika Nabi sudah masih berumur 15 tahun sampai 25 tahun, ya sak awakmu ngono kuwi. Nabi itu sudah biasa diajak pamanipun sinten? Abu Thalib dagang saking Mekah tumuju Syam. Syam niku Syria, Palestina, Lebanon sakuplek niku. Itu jarak perjalanan sekitar 1789 km. Hampir 2000 km. Padahal Mekah Madinah saja itu kan hanya 485 km. Di samping itu Palestina, Lebanon itu kan negara lain. Jadi sejak usia 15 sampai 25 tahun Nabi itu termasuk eksportir antar negara. Ngoten lho. Terus Kanjeng Nabi kok terus dodolan juwet teko taman didol nang pundi mriki niki. Ten jedes enten mboten. Dol sapi kon jedes dol nang pagotan mboten ngoten iku, Bu. Kadang kula nggih patos sapi teng mriki Bu wong kula sakniki manu kula macak mubalik. Mungkin nek pun wancen besar kula macak blantik. Bantek ketemu makelar mungkin teng pasar mriku niku ngoten. Sakniki man ketoke kok ya macak mubalik. Kok entene yang nek bodol besar lah kelat jajaran blantik lah Agus lek eneng metengkreng nang kono. Kalau tinggi patos mento Pak, kalau mento patos lembu ngoten. Nah, jadi Nabi itu memiliki jiwa entrepreneurship luar biasa, tetapi sirah nabawiyahnya hampir 99% berbicara tentang sejarah. Ngoten lho. Maksudipun kula menawi matur ngaten menika, awake dhewe iki sampun ngantos ngaku-ngaku super sibuk ngoten lho. Aku sibuk Pak Agus, nek kula kon pengajian akad pagi aku ora sempat ra kober aku iki dan wis kok sibuk aku iki. Aku iki sik aktif Pak Agus, aku iki PNS Pak Agus. Ya kaya-kaya nggih. Aku iki PNS aktif, engko nek pensiun Pak Agus aku tak pengajian akad pagi. Lah rumangsane mubalek iki apa pengangguran apa piye ngono lho. Dewangi mubalekan nganti sepaton sebab niki mengke badhe nemui Pak Menteri lho. Dewang nganggo mobil plat anyar ben niku ini kan pejabat ngono lho. Waduh, sombong. Maksud kula jangan sampai kesibukan kita menjadikan kita abai terhadap dakwah. Dakwah dhewe iki jane napa nggih namung ngene jenengan lenggah pengawas akad enjang, pengajian akad pagi hadir, napa-napa mengatakan biasanya mereka ngupakara kan Mbah Pur to mengke. Monggo ibu-ibu rawuh mboten pengajian ini, pengajian itu. Jenengan kan rawuh mawon. Dan itu sudah masuk kategori kita meluangkan waktu untuk dakwah. Pun. Jadi Nabi itu bukan pengangguran. Nabi juga bukan orang miskin. Nabi itu kadang-kadang Nabi tukang ngangon, Nabi wong miskin. Karena itu Nabi berdoa mudah-mudahan dibersamakan dengan orang fakir miskin. Coba Nabi usia 25 tahun menikah dengan janda usia 40 tahun nggih menika Bunda Khadijah. Jenengan wasani Siti Khadijah. Siti Khadijah niku maharipun 20 ekor unta. Pun blantik teng mriki monggo hitung-hitungan sakniki. Teng pasar Jedes sapi standar dibeleh regane pinten?
selangkung yuta gitu. 25 juta itu biasanya standar lagi. Ya ora larang nggih mboten murah. Standar. Unta di atas itu sekitar kira-kira 35 juta. Satu unta 35 juta. Kalau 20 unta kan 700 juta toh, Pak. Coba tiang jetis pundi sing mas kawin pun 700 juta aku jajal aku pengen ngerti. Kopi ae kaya apa jajal. Enten toh, Mas lagi. Wong kula kalian bojo kula sing semerintil ngantos sakniki sik kintil kalian kula. Niku seperangkat alat salat dan saat itu uang 100.000 dibayar tunai. Oh niku mau senenge dadi bojo lah. Ini ibu-ibu ning ngapunten jamaah-jamaah ibu-ibu Pak niki, ibu-ibu niki. Iki jamaah yang maharipun murah meriah. Pol tenan. Pramila kadang-kadang nek Kanjeng Nabi ngendika wong wadon sing apik yaiku wong wadon sing aisaruhunna mu'natan yen njaluk mahar ora akeh-akeh. Niku tiyang jetis rasa diomongi ngoten niku. Otomatis rasa njaluk wis Mas aku wis oleh rasa mbok wae emas abote 5 kilo, aku wis oleh emas purnomo aku wis seneng. Ngoten lho. Senajan saiki wis sepuh tan ketok bekas wong ganteng kan tetep ketok ngoten lho. Ngapunten Pak Pur, jenengan kalau dadosaken gaco man nggih keresan. Jadi itulah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, saya hanya akan bicara tentang sirah nabawiyah. Nabi lahir tahun 571. Ratu cepet mon, mungkin setelah dan terus. 571 beliau lahir. Diangkat jadi Nabi 40 tahun kemudian, berarti 611 Nabi berdakwah. Nanti sirah nabawiyah teng mriki niki ngenten. Gelar pertama sebelum tahun 611, sebelum usia 40 tahun Nabi disebut sebagai Al-Amin, orang yang dipercaya. Terus kabeh wong seneng, Pak. Kenapa? Karena Nabi belum jadi rasul, Pak. Begitu Nabi jadi rasul usia 40 tahun 611, Nabi ngajak orang lain untuk masuk Islam, gelar Al-Amin lupa. Dilalek nih kabeh, berganti gelar dengan Al-Majnun, wong edian, Al-Kadzab, tukang goroh, atau As-Sahir, tukang sihir. Kok ngoten apa, Pak? Sebab Kanjeng Nabi menika ngajak kesainan. Ning niku konsekuensi dakwah ngaten Bapak-bapak. Maksudipun ngaten maksudipun. Panjenengan utawa awake piyambak termasuk kula menawi namung derek pengaosan, namung sholat jamaah teng masjid, ngaji, sedaya tiyang seneng, Pak. Sedaya tiyang seneng. Wah, kalah, Pak. Wong jetis sedang cekek tenan ya Mbah Pur kayak anak buah Mbah Pur kayak sengkut tenan nang masjid. Sedaya remen. Tapi cobilah, Pak. Cobi Mbah Pur ingin dipun cobi. Tonggo tepali kita lah tasih wonten nggih ingkang dereng mangertos karpete masjid niku warnine napa lek enten nggih. Blas awas-awas ora tahu ngambah masjid enten. Cobi dengan dodok korinipun. Dok Pak Suto, monggo katuran jenengan tindak datang masjid. Pertama, nggih Pak, saya apik wong pertama. Kinten-kinten budal para sesuk mbok menawa dereng bidal. Dan wangsuli malih. Dodok monggo Bapak minjeng berangkat wonten masjid. Nggih, wis mulai rada dhuwur. Ping pindho, ping telu, ping papat. Mbok pilih napa maneh nek sing ngongkon iku lare ngenten iki iso dipisui tenan, Pak. Kowe nek masjid nang masjid ae rasa cuweh kakean ngomong, kemersik. Oh, lagi kaji Dek. 2 tahun kepung ora rumasane kaya nabi yang ngajak-ajak salat nang masjid. Nah, ngoten lah. Jadi kalau kita mulai mengajak orang lain, memang akan ada respon dalam tanda petik agak menyakitkan diri kita. Lah nabi nggih ngoten niku, Pak. Ketika masih sebelum diangkat jadi nabi, oh semua senang. Al-Amin, bocah sing pinercaya, terpercaya, itulah namanya Muhammad, putrane Pak Abdullah. Tapi begitu mengajak Islam, yuk kita masuk Islam, maka sudah mulai dibully, mulai diintimidasi. Ngantos ringkes cerita niki 13 tahun niku mboten kuat, Pak. Piye to piye, ya aku kuat, Kanjeng Nabi kiat, sahabatipun. Akhiripun setelah 611, 13 tahun kemudian 624, maka Nabi hijrah dari Mekah menuju ke Yasrib, sebuah tempat yang di kemudian hari diganti namanya menjadi Madinah
Al-Munawwarah. Ngoten lah. Niku setelah perjuanganipun Kanjeng Nabi. Lah badhe kiat atus pundi cobi. Nek awake dhewe niku nek teng Jetis, teng Ponorogo, teng Madiun mbok arep salat nganti boyoke bengkung lho Pak, ora ana sing ngaru-ngaru Ibu. Niki mbok pilih jenengan nenten sing jamaah sing saking Nahdien, nen badhe tibak sampai gorokane sat, Bu. Ora ana sing ngaru-ngaru ta? Senajan Mbah Pur niku piantun Muhammadiyah ngarepe masjid gitu. Nabi itu karena saking tidak kuatnya, ada seorang sepuh namanya Yasir yang kemudian dipaksa untuk mengatakan hubbal, dan terpaksa dia mengatakan Allahu ahad, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Golek tali cencang gorokane meninggallah. Ada istrinya Sumayyah dipaksa dijejeli kon muni hubbal, pangeran uki hubbal. Mboten, asyhadu alla ilaha illallah, aku nyekseni pangeranku duduk hubbal sing mbok omong kuwi, ning Allah Subhanahu wa taala dan Muhammad adalah utusan Allah. Harus didoni ta akhire. Engko dijejel-jejeli jenenge wong kok dijejel didoni pisan kalian Sumayyah niku. Akhiripun sinten niku? Tiang kafir niku kula mendhet tombak dijojoh sak matine. Lah Kanjeng Nabi menesani ngaten, wah nek ngene iki terus carane nesakne boloku. Pun ayo pindah mon, pindah dateng Yasrib utawi dateng Madinah Al-Munawwarah. Ini mboten napa nggih rada panas kesanipun rada semriwing ngoten nggih. Betul, nek kula sik kiat, berarti jenengan insyaallah kiat tasih dangu niki. Nah, pun to. Mangke lak diyup-yupi ning Gusti Allah lho itu ta. Bar ngomong dipanasin neh. Nah, tetapi yang perlu kita garis bawahi sesungguhnya apa yang dilakukan oleh Rasulullah ketika beliau hijrah. Nah, ini yang paling penting. Ya, jadi apa yang dilakukan oleh Rasulullah ketika beliau hijrah? Ada minimal ada 4 hal yang dilakukan. Nabi dari Mekah ke Madinah kemudian hijrah. Langkah pertama Nabi adalah membangun masjid. Itu yang pertama. Nabi mendirikan masjid yang masyhur bikinan Nabi adalah Masjid Nabawi. Walaupun senaosa sakderengipun Nabi ugi sampun damel masjid ta? Masjid apa, Mbak Pur? Masjid Kuba. Masjid Kuba niku kok pilih jane mboten tebih lho. Kula nggih jekek ngono, Kanjeng Nabi lho arep teko kaya bangun masjid, karek sithik engkas wis teko. Jarak Masjid Kuba kalian Masjid Nabawi lak mboten tebih niku. Mboten tebih. Jadi memang masjid itu sebagai parameter kekuatan kaum muslimin. Penjalan pirsani mungkin sholat dan niki masjid paling celak temu niki. Oh wonten masjid. Niku kita nenten salat subuh enten wonten gangsal soft wonten. Panten namung kali lari nggih, sami kali nggen kula nggih. Padahal yang gawe masjid iki gomboke gede ngoten. Ngerti yang ngono, biyen gawe masjid cilik ndlarit wonten janjane. Ngerti yang ngono. Mosok ngeten iki nang gawe masjid kegedean. Rumasane pas wayah bodo utawa wayah traweh, wah traweh hari pertama, wah masjidnya kurang gede, ratane dadi masjid esuk rumangsane. Begitu mungkin Ramadan hari ke-20 ngono, lah gawe masjid kegedean. Jadi satu yang pertama membangun masjid. Masjid itu sebagai pusat kekuatan. Karena itu maka monggo Bapak Ibu sekalian, sebagai takmir masjid meskipun mari kita menjadikan masjid sebagai kekuatan umat, ada kegiatan pengajian, ada kegiatan ngaji, kegiatan baca Quran, ibadah, termasuk Tabligh Muhammadiyah, termasuk juga kegiatannya anak-anak kita Tapak Suci Putra Muhammadiyah itu juga bisa dilaksanakan di sekitar areal masjid. Karenanya kemudian masjid itu regeng. Menawi wonten lari-lari ingkang rame pun kersane Bu, nggih. Saumai bapak-bapak mengkitang masjid nggih kecalan sandal nggih mboten napa-napa tetep jenengan alhamdulillah kok jenengan kok kehilangan sandal te masjid berarti jenengan antos tindak masjid timbang ora tau kehilangan sebab ora tau budal neng masjid ngoten lho. Maka masjid sekali lagi menjadi basis kekuatan umat Islam, itu yang paling penting. Mari kita niki wau menguatkan potensi masjid. Niku latih cepet mawon. Ingkang kaping kalih
Setelah Nabi membangun masjid, maka langkah kedua adalah mempersatukan kaum muhajirin dan ansor. Kaum muhajirin menika piantun Mekah ingkang hijrah datang Madinah dengan naminipun kaum muhajirin. Kaum ansor orang Madinah asli yang menolong Rasulullah, naminipun ansor. Ansor kalian muhajirin dipersatukan. Maka kita aktualisasikan dalam keadaan dinjetis ini di Ponorogo, mempersatukan muhajirin dan ansor. Yang muhajirin ku sinten, ansor sinten. Paling boten pomo muhajirin ansor sakniki pun boten enten, mempersatukan kaum warga Muhammadiyah dan Nahdlatul Ulama. Pak, NU kalian Muhammadiyah aja geger-geger mung goro-goro masalah benten caranipun ibadah. Monggo mengke dipun pirsani malih kitab ingkang masyhur mawon lah, salah setunggalipun kitab masyhur santri-santri yang mesti belajar kitab Bulughul Maram. Dalam Bulughul Maram contohnya salah satu ketika Nabi SAW sedang sholat, hadisipun iftatah Rasulullah SAW yarfa'u yadaihi halwa mankibaihi wa yukabbir. Nabi itu kalau sholat memulai dengan berdiri, mengangkat tangan sejurus dengan apa niki pundak dan mengucapkan takbir. Dan takbiripun unggalipun Allahu Akbar. Niku kinten NU kalian Muhammadiyah sami napa benten? Sami. Ora kok NU mengaku Islam Nusantara terus engko dijawabne Gusti Allah Maha Agung. Nggih mboten. Karena ini ibadah. Maka tetap takbirnya mengucapkan Allahu Akbar. Setelah takbir biasanya kita membaca doa iftitah. Nek Mbah Pur pancen yang dipilih adalah sesuai dengan yang di HPT, himpunan putusan tarjih. Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'ata bainal masyriqi wal maghrib. Kalau dirunut di dalam hadis, itu hadis riwayat muttafaqun alaih. Riwayat Bukhari Muslim, riwayat Muslim plek sami kalian riwayat Bukhari. Ning lagi wonten malih hadis sanesipun contonipun. Mengke wonten dalam hadis rawahu Muslim annahu kana idza qama ila salati qala wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda. Kadang-kadang Nabi menika ndonganipun wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda. Lho kula mboten Allah mau bait kula nggih mboten wajjahtu lha napa? Kula kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asil. Sebagian ada yang mengatakan itu riwayat sahabat mengucapkan itu. Tetapi intinya bahwa mereka atau kaum muslimin tidak sedang membuat cara sendiri. Karepe ini doyo-doyo melu ikut, ada yang ikut Nabi, ada yang ikut sahabat. Jadi mari ini kita akurkan. Oh, nek melu Mbah Pur iku nderek Kanjeng Nabi, riwayatnya muttafaqun alaih. Oh, nek nderek liyane gak nganggo bait-bait ini tapi pakai wajah tuh dan seterusnya. Oh, itu namanya doa iftitah. Itu namanya doa iftitah. Nanti termasuk lanjut terus ketika kita membaca suratul Fatihah. Membaca suratul Fatihah di dalam hadis salaitu wara'a Abu Hurairah faqara'a bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki riwayat saking Abu Hurairah lah niki. Dados kadang-kadang Kanjeng Nabi niku bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim saterusipun. Tapi juga ada riwayat yang lain. Riwayat kalau dalam Bulughul Maram hadisnya di halaman 300-an. Nggih. La yajharuna bi bismillahirrahmanirrahim wa kanu yusirruna bi bismillahirrahmanirrahim. Nabi SAW itu tidak menjaharkan bismillahirrahmanirrahim, maksudnya disirikan. Kemudian wa yaftatihuna sholata bi alhamdulillahirabbil alamin. Terus basmalahipun siri ingkang seru alhamdulillah. Niku biasanipun ingkang Mbah Pur ingkang lampahi lak menika. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ning piantun kalih menika tetep ngagem basmalah, satunya siri, satunya jahar. Itulah yang dimaksud mari kita mempersatukan. Mboten usah geger mung goro-goro basmalah banter atau iri, karena sebab semua tetap ada gantungan hadis dari Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Memang di dalam HPT himpunan putusan tarjih memilih
mengucapkan basmalah secara sirri. Ya. Pun dan seterusnya dan seterusnya. Sebab nopo para Bapak Ibu menawi kita mboten saged mengambil sisi persamaan antara menika nggih enten namung gedrek kemawon. Karena bagaimanapun juga bahwa kita tidak bisa menyalahkan panjenengan remen jeruk mboten saged nyalahaken tiyang ingkang remen apel. Mbok pilih jenengan ingkang dereng sarapan pilih ndi apel pecuruk apel radi ganjel ngoten. Ning nek niki radi flu sing dipilih pundi? Jeruk karena jeruk lebih bisa memberikan stamina untuk orang yang sedang flu. Artinya itu pilihan. Dan nanti seluruh bacaannya dan lain sebagainya niku mesti wonten perbedaan pilihan antara dipun kaum muslimin menika. Pun. Niku ingkang kaping pinten wau? Kaping kalih nggih. Jadi satu membangun masjid, yang kedua adalah mempersatukan kaum muhajirin dan ansar. Dan yang ketiga, kaum muslimin melakukan perjanjian yang saat itu disebut dengan perjanjian Madinah atau piagam Madinah. Dalam piagam Madinah itu disepakati tidak boleh mencuri, tidak boleh berzina, tidak boleh mendolimi, tidak boleh mengambil harta yang bukan miliknya. Saat terusipun seluruh kesepakatan-kesepakatan itu. Dan kesepakatan itulah yang sesungguhnya kalau di Indonesia juga pernah diterapkan, yakni ketika kita tanggal 22 Juni 1945 ya, kita melakukan sebuah kesepakatan yang disebut dengan Piagam Jakarta. Ungelipun Piagam Jakarta itu yang pertama, ketuhanan dengan melaksanakan syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya. Nah, tentang itu Piagam Jakarta. Yang rumusan itu nanti mayoritas akan dijadikan sebagai rumusan dalam Pancasila. Tapi begitu ada kata-kata syariat Islam terus ada yang protes. Wih, kok syariat Islam? Indonesia kan bukan hanya Islam, ada Hindu, ada saat itu Konghucu derengatan. Ada Hindu, ada Buddha, ada Kristen. Lah karena piye hilangkanlah kata-kata syariat Islam. Oke. Lah founding father kita, Mbah Buyut awake dhewe cerdas Pak, pinter. Oke, ketuhanan dengan kewajiban melaksanakan syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya diganti ketuhanan yang Maha Esa. Dalam konteks Indonesia nyuwun sewu ini masuk di video Ratlimo Yus Ben yang bisa melaksanakan plek konsep Pancasila sila pertama ketuhanan yang Maha Esa niku nek kula itu hanya kaum muslimin. Yuna ratrimo ya diwai Pancasilane. Tapi Pancasila kita bunyinya ketuhanan yang Maha Esa. Sampai hari ini saya tidak bisa menjelaskan piye cara kita menjelaskan bahwa ada Tuhan Allah, Tuhan Bapa, Tuhan Anak dan Ruhul Kudus itu disebut sebagai ketuhanan yang Maha Esa. Saya juga belum bisa menjelaskan bagaimana keyakinan ada Dewa Brahma, Dewa Wisnu, Dewa Siwa lalu kemudian disebut sebagai ketuhanan yang Maha Esa. Menawi kula kalau saya satu-satunya konsep yang pas dengan Islam adalah konsep yang pas dengan ketuhanan yang Maha Esa adalah konsep Islam. Qul huwallahu ahad. Menjelasnya. Nah, nggih pun mboten sah ramis, yang penting nyatanya founding father kita mengatakan Indonesia memiliki landasan dasar negara, sila yang pertama itu berbunyi ketuhanan yang Maha Esa. Maka pancen gini, mengambil kesepakatan kebaikan ini menjadi penting. Menjadi penting. Itu langkah ketiga. Setelah mendirikan masjid, mempersatukan kaum muhajirin dan ansar, dan yang ketiga adalah membuat kesepakatan. Ini kan 2 menit, terakhir mohon. Yang terakhir adalah membangun basis kekuatan ekonomi. Nah, Bapak Ibu, para sahabat menika wonten tugasipun masing-masing ya. Sahabat Zaid bin Thabit niku memiliki tugas mencatat wahyu sampai nanti proyek berlanjut sampai mengkodifikasikan wahyu, bahkan tugas itu beliau emban pasca wafatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dados Zaid bin Thabit niku masa niki sekretaris negara. Sekretaris negara niku Zaid bin Thabit.
Wonten malih sahabat naminipun Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal itu bertugas memberikan keadilan hukum karena beliau sebagai qadhi diutus ke Yaman. Itu Mu'adz bin Jabal. Pomo sakniki mbok bilih nggih napa Mahkamah Konstitusi napa-napa itu Mu'adz bin Jabal. Tugas beliau memang begitu. Ada juga sahabat Nabi, salah satunya adalah Abu Dzar. Abu Dzar Al-Ghifari itu bertugas mencacah aset dan mengamati ketimpangan-ketimpangan sosial. Lho iki ana wong melarat. Lho kok ana wong sugih kok lemahe kok akeh men. Lemah kok nganggur ini kita iso apa iki? Terus diparani. Iki lemah sapa, Kang? Iso mbok anu ora iki? Iso mbok upakara apa iki? Kalau memang lemah tanah ini tidak bermanfaat, ya, manfaatkan untuk kemaslahatan umat. Wong saat ini mbok pilih kados Pak Nusron wong. Kayak Pak Menteri ART BTN. Artinya memang tanah yang tidak bermanfaat padahal itu harusnya bisa bermanfaat untuk umat. Ini minimal ada teguran. Pakailah. Nah, mengenai Muhammadiyah, insya Allah Muhammadiyah setiap kali ada tanah wakaf, maka insya Allah kita akan selalu bersegera tanah wakaf dan dikapak nih ngoten. Ya, baik itu untuk minimal segera diuruskan tata persuratannya pun, sertifikatnya pun, ya. Niki mumpung tasih anu Pak. Untuk yang wakaf nggih boleh para Bapak Ibu, kalau ada ingin pun pinten-pinten pun deal pembebasan wakaf, yang karena kalau wakaf itu kan aslinya kan ada pajak wakaf ya, pajak waris lah katanya. Apalagi biasanya yang mewakafkan itu biasanya bukan nama yang tertulis di dalam sertifikat itu. Sing wakaf itu bapak pun meninggal, dibonoto sing wakaf nih putrane. Ini harus turun waris dulu dan turun waris itu ada pajak waris namanya. Pajak waris itu namanya pun BPHTB, biaya perolehan hak atas tanah dan bangunan. Ini kalau SMK Muhammadiyah 3 Ndelopo itu hampir 2000 itu kena biaya BPHTB-nya 65 juta rupiah. 2000 meter Bu, 65 juta rupiah. Ini kok nggak duit loh Bu. Nggih itu kok ada jenang Mbah Mirah ngono ya nggih 65 juta rupiah. Tapi kalau itu ada AIW akta ikrar wakaf bisa diuruskan dan nanti insya Allah gratis. Ada pembebasan biaya BPHTB. Mumpung taksih wonten niki aturan hari ini sampai nanti boleh mau menteri ini gantos, jangan-jangan nanti ada ke peraturan yang berganti. Monggo niki tinggal menteri penurus. Segera uruskan, manfaatkan untuk kemaslahatan umat. Nah, jadi sahabat itu memiliki peran-peran yang berbeda-beda. Salah satunya adalah ini bidang ekonomi, karena aspek yang keempat yang dilakukan oleh Nabi pasca beliau hijrah adalah menguatkan basis ekonomi. Ada sahabat yang ditugaskan untuk itu, yakni Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf itu nanti yang jeker-jeker tenan Pak. Beliau memang konglomerat ketika masih di Mekah. Tapi ketika hijrah meninggalkan Mekah, dedeng tampleng bondo dengkul. Ning pancen nggih dhuwit niku goleki kancane iku. Tiyang niku tarah dapuk niku balunganipun balungan sugih. Kan ning dimoro dadi wong sugih ngoten. Awake dhewe kan balungan balungan kiri iku kayak usaha wis bangkrut, nyapa-nyapa utang kadang diutangi wong ora disahur, nyapa duwe dhuwit retok dhuwit ngene kecopetan. Traya balungan kiri niku kula. Pun lah nggih disyukuri kan teman Bu nggih. Pun Bu awake dhewe ra apa-apa sing penting sehat. Kesehatan ini sebuah mahkota besar. As-sihhatu tajun la yaraha ilal marid. Ya. Kesehatan itu adalah mahkota terindah yang hanya bisa disaksikan oleh orang-orang yang sakit. Kalau saat ini sakit ngadeg ngejojor ngenten iki Bu. 2 tahun kepungkur kalau mboten sakit Bu ngenten iki. Kalau menantos matur nggih setahun yang lalu. Artinya bahwa betapa sehat itu luar biasa. Pomo jenengan Pak niki kula gadah bondo kula nek tak kumpulne kira-kira sak M ngono nggih enten. Jenengan kula taosen jenengan nek syaratnya binjing pecah Bu. Purun. Wong awake dhewe iki daya-daya golek obat ampri iso mari saged sehat. Lah kok iki diwehi dhuwit sesuk kon dipateni ngoten nggih naudzubillah. Untuk kan pun tak awake dhewe ora sah sugih ritak sing penting mboten gadah utang ngoten nggih. Penting sehat walafiat, kesehatan itu anugerah terbesar. Nah, Abdurrahman bin Auf nika sahabat ingkang jekek.
Jekek pun ngatus pundi. Saumpama contonipun niki wonten mendo. Ada kambing ya. Iki wedhus regane pira? 1 dinar. Wes, 1 dinar ya. Enten ana 5 menit. Golek nih pembeli. Aku duwe wedhus warok regane 2 dinar. Iki gelem ora? Gelem. Nek ora apik tenan, gelem. Iki nek marane. Wedhus mungkin nanti sak dilap tak bayar. Niki harga 2 dinar. Tadi sak dinar. 1 kali transaksi, 2 kali, 3, 4, 5, 6. Maka Abdurrahman bin Auf tercatat sebagai konglomerat. Saat ini kan boleh oligarki, oligarki. Kalau beliau itu datang dari bepergian karena usaha, fakir miskin itu pun jejer-jejer ngeten. Ngapunten nggih. Ibarat jenengan itu fakir miskin, jejer tengen niku. Abdurrahman bin Auf niku ngeten. Langsung mengambil harta sebar-sebar. Oh, meruyuk. Ngoten lah. Sampai beliau berdoa yang doanya mungkin awake dhewe iki rada angel nglakoni. Allahumma ij'alid dunya fi yadi wa la taj'alid dunya fi qalbi. Ya Allah, jadikanlah dunia itu ada dalam genggaman tanganku, tapi jangan jadikan dunia itu mendekam dalam hatiku. Jenengan dados ning kula tiyang sugih Gusti, ning aja ngantos kula kumantil kalian bondo donya sugih kula niku. Nah, niku Abdurrahman bin Auf. Nah, aktualisasi pun terkatus pundi monggo niki Mbah Pur mengke ingkang badhe mandigani. Marilah kita saat niki Bu mulai belanja ke warung tetangga. Nek Muhammadiyah pun mulai wonten Surya Maret 1 2 3 4 5 atus pinten Pak jekek Ponorogo seneng 50 apa pinten niku? Ya nggih. Oh jetes wonten 3 nggih. Nggih. Menawi wonten Surya Maret, temen niku wonten Bintang, mungkin wonten apa malih wonten Buana. Monggo niku mawon Pak nggih. Ning jenengan senengane sing nek mlebet selamat siang, selamat berbelanja. Nggih mboten dosa nggih mboten, tapi ya dalam rangka ayolah ini kekuatan ekonomi umat niku monggo. Menawi mboten lha kok ngen kula ya adoh Surya adoh, Bintang adoh, Buana nggih adoh. Nggih monggo lah jenengan tumbas teng warung pun yuk Katinem yuk Yumi yuk Paijah niku lho Bu. Ngoten. Terus ibu-ibu niku nyuwun sewu nggih ibu-ibu menawi mundhut napa kemawon mboten usah ngenyang. Nggih. Ngapunten jenengan naik teng Indomaret nggih jenengan nyang to Bu? Lah nggih. Ini apa ini? Roti Pak, Bu. Harganya berapa? 2.500. Ini uangnya berarti saya beli 2. Ngaten tanya dengan. Ini berapa ini harganya? 5.000 Pak. 3.500 ya? Oh, mboten enten. Oh ning Indomaret kok dinyang apa ya payu apa piye? Ning kadang jenengan nek nggone Yukati nemen oleh ngenyang niku kaya arep mleceti bakule mawon ngoten lho. Iki gerir kali pira 2.500 yu niku murah mawon. 2.500. Ayo 500 ya. Bu, nek terah jenengan niku pengen mateni bakul jenengan pendet boto manjen kepruk dase ngoten napa ndang mati pisan karuan ngono lho maksudku. Karena bagaimanapun juga pedagang-pedagang itu dia tidak sedang mengumpulkan kekayaan untuk dirinya sendiri, untuk foya-foya mboten. Mereka hanya bertahan hidup dengan jualan gereh, jualan sayur, jualan sembako. Ngoten lho. Sinten ingkang tumbas nggih daya-daya kajenge sing tumbas jenengan. Lah jenengan belanja sayur kan dadak sing golek sing selamat siang, selamat berbelanja. Wis Bu, teng mriki enten aku ora tak sebut engko sebut mari anu. Ya enten mawon sayur teng mriki enten teng mriku lah, aja disebut jenenge engko marai. Wis jane Bu, nggone yu Katinem niku jane langkung mirah. Marilah kita beri. Ini dalam rangka kita menguatkan ekonomi umat. Karena bagaimanapun juga kita agak susah berbicara kebenaran pada orang yang sedang kelaparan. Punto. Ngejak wong tumindak apik niki sing dijak niki wonge luwe niku wis kangelan Pak ngono ya. Kangelan. Mulane kula jane nggih heran kok negarane dhewe iki jare negara sugih. Kula iki heran saking program niki kan biasanya pun mulai masyhur program Jumat Berkah Pak nggih. Jumat Berkah. Zaman sakniki kok ya sik nyatane dengan Jumat Berkah tuh wong iku semerintil budal masjid mong gara-gara golek sak bungkus Pak. Nek kula nggih mboten napa-napa, ya sing penting kan masjidnya kan regeng tangan lho sing penting. Nek kadang-kadang kula nelongso. Lah ya iki pomong catatan iki catatan keikhlasan.
Ini catatan keikhlasan ilmu nih, ilmu jeroan. Jadi wong-wong rene iki kira-kira golek sarapan apa jadi arep salat aja. Nggih mboten napa-napa, dalam artian mudah-mudahan ini sebagai momentum awal mereka bisa tuyuk-tuyuk gerutuk-gerutuk di masjid sak sampun menika wonten pengawasan terus mengke dipun ikhlasi anggenipun rawuh. Termasuk panjenengan nggih ibu-ibu kan kudungan kadang riyen kan sebab sungkan toh. Lah ya aku ki wis bar mulai umroh ora kudungan aku izin ta karo Mbah Lurah aku ki. Aku saiki kudungan. Pertama mbeli jenengan sebab sungkan gitu. Sungkan kali Bu Lurah ora urung haji urung umroh wis kudungan kok. Aku sungkan karo Mbah Lurah. Pertama sebab sungkan mengke saya jenengan saya belajar tibake wong wadon ngagem kerudung ternyata wajib. Nah, monggo niki dipun perbaharui. Nah, Bapak Ibu sekalian, maka 4 hal itu mendirikan masjid, mempersatukan kaum muhajirin dan ansor. Dalam konteks Indonesia mempersatukan kelompok-kelompok kaum muslimin Muhammadiyah, Nahdlatul Ulama. Yang ketiga adalah membuat kesepakatan kebaikan. Dan yang keempat adalah membangun kekuatan ekonomi umat. Monggo niki kita kiatakan. Dengan itulah nanti insya Allah apa yang dilakukan oleh Rasulullah lewat sirah nabawiyah beliau bisa kita contoh, kita aktualisasikan. Ini mungkin ngantos Nabi kan 8 tahun di Madinah terus mungkin terus Fathu Mekah. Itu pun Fathu Mekah niku nggih sebab goro-goro perjanjian yang dibuat antara kaum muslimin dan kaum kafir diingkari oleh orang kafir. Ngoten lho nggih. Titik-titik yang kafir niku kau yang memulai, kau juga yang akan mengakhiri. Persis lagune Bang Roma, Bu. Tapi sudahlah kita ambil hikmahnya. Karena piye-piye dengan perjanjian Hudaybiyah yang diingkari. Terus perjanjian Hudaybiyah itu perjanjian Nabi menika kan jengkar saking Mekah. Wis akhiripun tiyang kafir wis ben Muhammad ki nang Mekah, ben nang Mekah kono, rasa balik rene neh. Maka Suhail bin Amr ngeluruk datang Madinah mengadakan perjanjian dengan Rasulullah. Muhammad, sebab kamu melarikan diri dari Mekah, maka aku tetapkan perjanjian. Isi perjanjian 1. Kamu selama 10 tahun dan seluruh kaum muslimin itu tidak boleh pergi ke Mekah. 10 tahun. Gitu? 10 tahun. Yang kedua, kalau ada orang Mekah yang ikut kamu harus dikembalikan, kudu dimurtad nene. Neng wong Mekah pengen balik neng Mekah, pengen murtad kon ketok nih. Megel nih toh. Kalau ada orang kalau ada orang Mekah ikut Nabi ke Madinah, kudu dibalik nih. Karepe kaum muhajirin itu semua harus kembali ke Madinah. Karepe ngono. Ya ora gelem no. Tapi kalau ada orang Mekah yang ingin kembali menjadi kafir, pengen murtad, kon ngetok nih ae. Perjanjian ditulis oleh Suhail bin Amir, di sebelah kanannya Muhammad Rasulullah. So bagi Rasulullah ini. Kalau ini namanya Suhail bin Amir, maka selevel dengan nama itu harus Muhammad bin Abdullah. Coret Rasulullah. Karena kalau aku mengakui engkau sebagai Rasul, pasti aku tidak akan memerangimu. Nah, tetapi kemudian diambil kesepakatan bahwa selama 10 tahun kita tidak boleh kemana-mana. Ya. Ning, setiap musibah selalu ada anugerah, Bu. Nggih, goro-goro umat Islam tidak boleh ke sana, tapi kan ada salah satu kesepakatan yang itu bisa diambil hikmahnya. Akan terjadi gencatan senjata minimal selama 10 tahun. Orang kafir, kami tidak akan menyerang kalian, kalian jangan menyerang kami. Oke, disitulah nanti ada sisi kebaikannya. Sebab piye-piye, bagaimanapun juga, kalau kebaikan Islam ini harus didiskusikan, Pak, harus disampaikan. Karena ngurus repot perang saja, maka tidak akan sempat kita mikir kebaikan Islam. Maka momentum ketika perjanjian Hudaybiyah itu digunakan untuk dakwah sana, dakwah sini, dakwah sana, dakwah sini, menyebarkan Islam. Sampai panglima kafir Khalid bin Walid yang dulunya menjadi kafir masuk Islam setelah perjanjian Hudaybiyah itu. Tapi kemudian kan terus diingkari. Wong Islam ora nyapa-nyapa arep umroh ngono tok terus dipateni nang tengah dalan. Ya sudah, batal demi hukum, selesailah perjanjian Hudaybiyah. Nabi di tahun 8 Hijriah ngeluruk kembali lagi ke Makkah. Itulah yang disebut dengan Fathu Makkah.
Pun akhir-akhiripun nanti tinggal waktu 2 tahun Nabi meninggal. Sebelum meninggal kayak Nabi kayak tindak datang Madinah, akhirnya pun Nabi nanti meninggalnya di Madinah. Niku para Bapak Ibu, mugi-mugi niki sirah nabawiyah niki nggih cerita sejarah. Ning sejarah itu harus bisa kita aktualisasikan dalam kehidupan kita. Nggih. Sebab nek awake dhewe mboten saged mengambil begini ini nggih, monggo sak mboten-mboten kita nderek lah. Pomo jenengan mungkin ndamel buku biografi Dr. Andes Haji Purnomo. Niku jelas kalau pagi mengadakan kegiatan pengajian, mengumpulkan warga masyarakat untuk ikut pengajian, untuk berderma, untuk berinfak, membangun masjid. Niku catatanipun wonten. Catatan iki mengen esuk tangi golek utang kopi ning warunge Yukatina. Bar ki awan mulih, bar ki terus nyambut gawe ning sawah mulih neh bengi terus turu sesuk nyambut gawe neh. Iki ora patek menarik ceritane awake dhewe ngoten niku. Maka bikinlah kita sebuah kisah-kisah yang kisah itu bisa kita turunkan ke anak turun kita. Sehingga niki cah-cah ngene niki sing lek ngaji do ngantuk kabeh niku. Nanti suatu saat dia akan sadar. Dia akan sadar. Oh, mbahku ternyata daya-daya jegek tenan. Maka aku akan meniru seperti mbah moyangku. Pun ngaten mawon selautan terus. Mugi-mugi Allah tansah paring rahmat dumateng kula taala panjenengan sami. Moga kita nggih wonten dawuh, Bu. Oh, adzan iqamah pakai pujian. Nggih. Allahu akbar la ilaha illallah. Kalih kerantos. Gusti Kanjeng Nabi laire ana ing Mekah dinane Isnin bulan Maulud tahun gajah. Terus mungkin imamnya bernawuh Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam sedana Muhammad Rasulullah ngoten niku. Jaman rimen Mbah Pur ngoten niku nggih. Nggih, kula tak matur dalilipun mawon Bu nggih. Kanjeng Nabi lah ngendika ngaten. Ad-du'a bainal adzani wal iqamah la yurad. Wong ki yen ndonga antarane azan karo qomat, donga niku ora bakal ana pangaling-aling, mesti diijabah dening Gusti Allah. Karena itu salah satu waktu yang mustajabah untuk berdoa adalah antara azan dan iqamah. Kalau saya bertanya, Ustadz, pada saat antara azan dan iqamah saya memilih baca Quran atau berdoa, mana yang terbaik? Berdoa. Jadi ini dong, mungkin itu temanya benten malih no. Niki kalian pun kalian pilihan nih pilihan. Jadi apakah kita membaca Al-Quran Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim Dzalikal Kitabul La Raiba Fihi Hudalan lil Muttaqin dengan ya Allah, Duh Gusti Allah, kula nyuwun putra kula, anak kula mugi-mugi jenengan paringaken sehat walafiat, keluarga kula sakinah mawaddah warahmah. Doa yang kita panjatkan antara adzan dan iqamah inilah doa yang mustajabah karena berada di tempat yang disebut oleh Nabi tempat mustajabah, yakni masjid, di waktu yang mustajabah, yakni antara adzan dan iqamah. Mulane Bu, ngene kula timbang nggih eman-eman nggih, wekdal niku wekdal sing mustajabah kagem donga pramila saenipun napa Pak? Donga. Pun niku mon jawaban kula nggih. Nanti mengke menawi pengen anu mengke dan WA mon. Ngaten mugi-mugi Allah tansah paring rahmat dan kula tanah panjenengan sami bila itu hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.